teknik Gusti Allah nyuwun ngapura. Benakno jarekku, Mas. Agah. Engke benakne nek sing mencep kok. Piye iso benane mencep? Ning nggon pondokan kan kon ngewangi jariki to, Mas. Nggih. Kul tak pasang setagen jarike miring tak benake. Lah kok lho, kowe aku yang ngono. Apa? Harus aku malih wedi kono plorak-plorok. Wireng kok. Hei, Nek iki disesakne engko wis lah ngantem iki ngono lho. Makane ben pengokeh. Ngaku apa ora? hei. Apa nek ngantem kok? Milih aku. Pilih senjata sing ndi? Aku milih Kang. Eneng cakra. Tombak. Aku seneng Ah. sing guri dhewe Kang Mas kok koyoke bunder-bunder nek grenjel-grenjele Kang Mas iki. Oh, Iki Kang Mas. iki. Iya. Wah, pilihanmu sakmene. Kang Mas jenengan badhe Bunder-bunder, glenjer-glenjer. keng ketoke gak patek lara tapi langsung mati ngono lho. Oh Mas. iya, digolek sing ndi to bar iki? Yo nang tilikane sitak-sitak to. Lah iya sik menengo. Anu ki rada ki keri lho Mas, keri lho Mas sing nggon kene ki keri. Iki apa to nduk kok abuh? Kuwi beras tapi daging ngono lho. Oh, bros. Iki adoh kok nyawa nek iki. Sik ukaramu enenge bros kok daging. Ayo. Sing ketujupke kan kene to. Dudu rada ngisor sakti kok. Kleru samane piye to? Eling ora to jane. Kenge lho. Rada ngisor terus ngulon sakti, rada iki. Paranmu rono kon ndelep. Mbok kira apa lumpur hidup? Yo ngaturke sinden-sinden. Sing Sindenku ndi? mbok lone debok bosok mung buah-buah kok debok bosok ngece we, penghinaan we. Astabrata Mustofa kok. Mas aku. Berarti nganggo Mustafa iki. Adrae Mas. Lah iki. Qalbul mutayyam bi nabi. Asik, ayo mari. Wa sallallahu wa sallam ala Monggo ning Meri. Ya nabi nabinal mukarram nabinal musyarraf ta'as. Waduh cuweluki nganggo adroh kaya ngresiki padasan iki lho. Lah kok metu kaya suster ngesot. Aku ki arep ngene lho Mas, memeriahkan sampeyan. Lah iya memeriahkan ya memeriahkan ning lehmu metu Harga ono usahaku Mas, hargai. kaya kucingan reyok kalau Mas. Heeh. Terus ngontek-entekane Aku nyapa ngono. mbok takur. Piye? Ana sing nglodilokne debok bosok ngadeg kok Mbak Meri. Ngono to, Lah Mas, lho. Iyalah. Ayo Nduk. Iya. Teknik Gusti Allah nyuwun ngapura. Benakno jarekku Mas. Agah. Engke benakne nek sing mencep kok. Piye iso benane mencep? Ning nggon pondokan kan kon ngewangi jariki to Mas. Nggih. Kul tak pasang setagen jarike miring tak benake. Lah kok lho, kowe aku yang ngono. Apa? Harus aku malih wedi kono plorak-plorok. Wireng kok. Hei. Lah Lho wong maksude pas batikan ireng ngoten lho. Oh iya. Nggih, lah kok ujug-ujug mau mencep. Masamu kok yo, Dis. Mbak Meri kuwi. sayang. Gawe sayang lho bar ngidoni. Enggak sayang, agak sini tadi sayang bilang apa? Enggak. Aku buah apa? Kamu buah enak apel. Ora. Enggak. Ora. Tadi enggak seperti itu. Mengapel aku kuwi enggak lho mau. mengapel. Engke apel Apel ya iki Bu ya. Mboten nggih Bu, mboten apel. kok. Apel apa ora? Enggak. Mboten. Wah, mati aku. Dawi lho, jere debok bosok, sampean mau ngomong debok bosok. ning Aja aku. nyawang deboke ning sawangen manfaate. Deboke nek dibosokke
kuwi engko difermentasi to dadi rabuk sing apik lho. Wow. Tapi gak kena dipangan lho Mas, dah cacah Kena cacan debok kae nek difermentasi kena nggih pakan dus. Kok iso wedhus? Lah kok gak Pelecehan nih, sinden gue pakan wedhus iki lho. Lah man timbang buak mambu. Mau kira aku damen mamel apa piye kok iso. Ora oleh nesu. Jenenge mencapik-capik harga diriku lho. Ora oleh nesu. Aku tak rewangi koyok ngene macak aku awet subuh. Mas. Lho karena apa lah? Iki adan napa? Make up. Heeh. Ket subuh. Ket subuh. Leh muluhur karo ngasar ya apa? Tak jamak kok. Jamak kok bendino. Iki yo demi sampean lho Mas. Tapi sampean tibake tinemune yo mung semono ning aku lho Mas. Terus piye to Mas aku ki dadi Aja dadi atimu wong ayu. Pripun? Wah, lah iki. Wong ayu memanipun Kakang Yayi. Dalem Kang Mas Meyo. Kumujenge jenengan gawe atiku krenyes-krenyes lho Kang Mas. Guyu aran espasine iki lho. Jalukanmu apa? Jenengan ngendikan ngoten niku lho pripun lho Kang Mas jenengan banding-bandingne kalih sinden ngono kuwi lara atiku. Ora bandingne awakmu ning sebabe bot-bote tresnaku marang sliramu tak gawe ora enak, tak gawe elek, nek kowe engko tak gawe apik disul karo man kene. Ah, jenengan boten ngoten lho Kang Mas tegese ning atiku lho Kang Mas wis kadung lara Kang Mas. Perih rasane Kang Mas perih sanget Kang Mas jenengan nyepelekne kula lho Kang Mas. Hei, Kang Mas ngono lho Kang Mas kasar. ora mbok wae inggon. Kuwi saking dipeme atiku Mas wis tak empet-empet Kang Mas kawet mang sampean nyepelekne aku sampean ngelek-ngelek aku padahal aku rene ki yo ngiwangi sampean Kang Mas aku golek dhuwit ngene ki yo kanggo sampean kok Ngomong nyekipri sae. Wes suwe nggonku tindak metu saka ing kepatihan Sukodana. Nggonku ngupadi Mas telung plengkung gumbala telung gulung. Waduh, lah iki. Dadi tunggaling praja Ewagene. Pawarta kang tak tampa gawe kuciwaning atiku ya kuwi. Matane apa nek ketoprak matane PC lho. pripun lho Kang Mas Menghayati peran no. Nyambut gawe. sampe kecil Menghayati peran. Kang Mas Ewagene pawarta kang tak tampa sliramu mindak sedeng wong ayu. Tanjung. Sinten ingkang ngendika ngoten niku Kang Mas jenengan ampun percados kabar-kabar ngoten niku Kang Mas kaya ngene Aku nek kadung guyu jeplak angel mingkupe. Wong ayu, dalem Kang Mas ayu rupamu ning gawe kuciwaning ati. Ora nyawang mripatku abang iki. kenging napa Kang Mas Leleken. Yo nesu. Kang Koprak Mas jenengan piye? Pak Suryane niku selalu ceria lho Kang Mas yo tak kira guyon lho Kang Ora Mas. ceria piye wong tenah cangkemku ora iso mingkem. Kang Mas Wong ayu, dalem sliramu nguciwaning rasanipun Kakang mula sangka kuwi. Sliramu bakal tak oncatke nyawamu. Kang Mas Ya. Kang Mas jenengan ngendikan napa lho Kang Mas ngoten niku kula niku tresno Saurunge kowe kudu ngaku. ngaku napa lho Kang Mas Sliramu tumindak sedeng apa ora? boten Kang Mas Kowe tumindak sedeng apa ora? boten Kang Mas ya Kowe- ampun sinten to sinten sing ngendikan ngoten niku kula lho boten sedeng Ya. Apa enek ketoprak digajul bokonge lho. Koprak yo adep-adepan kok bokonge prembu. lho Kang Mas langsung kuwi lho karo aku Denabar. Hei, Humut flow. bekecot ya. Wong edan. pripun lho Kang Mas
jenengan kok mboten percados kalih kula jenengan jane tresna napa mboten? Alah dirok ya gogrok kabeh to ya masalah. Sik nise. Ngene iki lho. Nyapa? Gogrok kabeh. Lah malah dietrek-etrek. Mosok Kang Mas. sing dene kecer lho Mas aku. Sik to iki apa to? Oh jaket. Ngawur. Ayo selingkuh ora? Tekono. Kamu minta setting. Ngaku apa ora iki? Kula lahir batin tresna panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono tapanono iki. Urung sesek ya Arya. Gon kok aja mbok sesek Mas. Kene. Kowe Sesek ini engko wae. Engko beduk no. Kok tetep sesek milih ning urung sesek. Oh iya. Antem nek. Antem nek. Lah Nah, iki. nek iki disesekne engko wis lah ngantem iki Iya, ngono lho. iya. Makane ben pengokeh. Ngaku apa ora? Hei! Apa nek ngantem kok? Kang Mas. Ngantem kok nggo senggol modot iki lho. Lah anggitku tak tembak. Kang Mas. Jenengan ampun KDRT kalih kula to Kang Mas. Arep ora KDRT kaya mengpiye wong ayu he? Sliramu tumindak sedhek. Mboten Kang Mas. Apa Kakang duwe luput marang sliramu mbok adepne kahanan kang kaya mangkene? Oh Kang Mas. Kowe iki nyapa nangis. Hei! Wis melu nangis iki lho. Lah kono nangis kok. Kula Ngaku apa ora? sedeng, Kang Mas. Kula tresna lahir batin dhateng panjenengan. Ora ngaku? Kang Mas ampun Kang Mas. Mas, ampun. Iki apa he? Niku buku. Lho. Pusaka. Oh. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Oh, iya. Dieling-eling. Sing tak cekel apa? Pusaka. Iki apa he? Kain. Lho. Pusaka. Sing tak cekel jenenge pusaka. Nah. Iki apa? Pusaka. Bantal ngene lho. Lah terasa pusaka. Apa nek ketoprak dolan to? Ya ampun. Ben kaya patih. Pateh dogi. Patih dogi mbahmu. Kang Mas niki pripun nasib kula Kang Mas? Kula sampun ajur mumur Kang Mas. Gaman. Gaman, Mas. Ajur mumur Kang Mas, ajur kula Kang Mas. Kula tresna kaliyan Patehe iki dadi patih lo gender. kok lo gitu. Dayun. Lang. Wis wing ngono ae rasa ditokne. Kang Mas. Kula mbok dolanan mawon ampun beton niki. Ris, kerise diris. Sik, tak jumune pusaka. Aku seneng Ngapunten. kerise Faris. Karis keris muris. Aku yo pengen keris muris. Iki iklan kok mbok anggap tenan iki lho. Gawe. Nah, Pilih. ya kok akeh aku milih. Pilih senjata sing ndi? Aku milih Kang. Eneng cakra. Tombak. Aku seneng Ah. sing guri dhewe Kang Mas kok koyoke bunder-bunder nek grenjel-grenjele Kang Mas iki. Oh, Iki Kang Mas. iki. Iya. Wah, pilihanmu sakmene. Kang Mas jenengan badhe Bunder-bunder, glenjer-glenjer. pripun Kang Oh. Mas? Pripun Kang Mas jenengan badhe pripun Mas kula ajrih lho Kang. Kene wong ayu. Boten Kang Mas. Kene wong ayu. Mau Kang Mas aku wis catu kabeh Kang. Saurunge tak oncatke nyawamu, sliramu duweni angen-angen apa wong ayu? Jenengan napa leres ngendikan sedaya koten niku Kang Mas? Ya, Apa wi? apa engke? Ora genah kowe omong wong ayu. Kowe nek iso wong ayu, Dalem Kang Mas. umpama sliramu tak petut kemene ha. Kita yang tahu. Iya. Umpami jenengan leres ngoten niku Kang Mas, jenengan percados kalih tiyang liya Kang Mas. Iya. Kula namung nyuwun setunggal mawon wekasipun Kang Mas. Apa? Kang Mas, Heeh.
mbok menawi mengke Ludira kula anggondo arum. Yen getihmu ambune wangi, Kula mboten tumindak sedeng. Sliram tumindak sedeng. Selingkuh Kang Mas namung weanan mawon kalih wecean Kang Mas kula lu mboten demek-demekan Kang Mas. Kuya padha. Wah, tapi mboten ketemuan kok Kang Mas. Ning ya padha harame. Ah, Kang Mas. Umpami mengke Ludira kula anggondo bacin. Kula sedeng Kang Mas. Kaya mangkono. Nggih. Mula sangka kuwi kowe luwih becik tak uncat. Cing. Ha piye? Jenengan badhe nyuduk ingkang pundi Kang Mas kersane kula siap ben gak patek lorong. Kaya ngono. Rene tanduk kowe engko nek ambrukmu lah. Kowe pengen sing disuduk sing ndi? Keng ketoke gak patek loro tapi langsung mati ngono. Oh iya, digolek sing ndi to bar iki? yo cang tilikana sitak-sitak to. Lah iya sik menengo. Anu ki rada ki keri lho Mas, keri lho Mas sing nggon kene ki keri. Iki apa tanduk kok abuh? Kuwi bros tapi daging ngono lho. Oh, bros. Iki adoh kok nyawa nek iki. Sik ukaramu enenge bros kok daging. Ayo. Luwih becik tak uncatke nyawamu. Mati dening aku. Tak golek nggon sik Kang Mas. Apa enek wong mati kok milih nggon iki lho? Ki toprake dan lho kok malih neh. Golek posisi sing penak. Iya ning masalah bocah iki. Ngopo? Lha iki coting pluwenu abuh kabeh. Mbak kira aku beri-beri apa ya? Sik menengo we mati usrek kae. Enek sing ganjel. Ate ora ganjel di piye abuh kabeh kaya ngono. Ah. Tiliki. Lah iya. Tiliki lukane mang sebelah mana? Ya. Sing ndi to? Sing sama suduk mang lo Kang Mas sing sama suduk mang lo. Iya. Sebelah ndi ngono. Kan sampean suduk Menengo. pertama. Disuduk pertama berdarah. Wong wis mati wis KDRT. Duduk kono meng Sing rodok rono. Ki lho rodok rene ki lho. Lah lho tanggane piye? Kaduan. Atuan. Wah! Menengo. Angel golekane angel Mas Pio. Lah mingkup neh kok wong ngalih nggon kok. Kuwi nek rene bantuan laler ra iso kuwi. Lah iya, lho ning ndi nggih? Anu kok cekit-cekit. Ana apa? Kowe iki lho mati kok usrek kae. Lah aku dirubung semut. Kang Mas, aku arep bapakno. Menengo. Oh, mek ana nang ngene. Iya. Kok demek-demekno ngene to Mas maksudmu ngene to anek bojomu kae lho Mas delokno kaya Ae ndang toprakan apa ora to? ya iyalah. Lah iya. Sing ketujup kae kan kene to. Dudu rada ngisor sakti kok. Kleru samane piye to? Eling ora to jane. Kene lho. Rada ngisor terus ngulon sakti, rada iki. Paranmu rono engko ndelep. Mbok kira apa lumpur hidup? Lah kuwi marahi ndelep wong kok. Pingenane eneng lurah dolanan kono ane bengkoke ketut. Bengkoke ketut. Sing di Kang Mas terus aku mbak apakno. Diliki. Menengo merem turu. Wangi apa ora? Loh, wong ayu mikir mati-mati. Loh, wong ayu Tanjung. Tanjung kowe ora luput Tanjung. Gusti Kang Akarya Dikandani yang ngeyel. Wong lanang iya ngono iki wong wedok lho ora nyapa-nyapa ngono iki percaya. Lah ngene iki wis ngadu mbok pateni ngene iki terus piye? Kowe arep rabineh ta kowe? Syukur. Padumu arep rabineh kowe mateni bojomu. Kowe iki wis mati kok ngoceh ae. Bocah edian. Mbak Mary. Halo. Iki sopanane sugih waras. Injih alhamdulillah sugih waras ora. Alhamdulillah. Nganjuk. Nggih. Nggih, penonton full. Full. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tidak ada anarkis. Nggih. Ora mungkin nanggap wayang kok gelutan ki ya ora eneng deng Oh, gendeng. sampean gak roh ning nggonku. Nyapa? Wayahe perang ngguri ya perang kok. Lho. Ya ngono. Heeh. Niki wonten dawuh pripun, Den? Ah niki wonten pamundutan pirang-pirang. Nggih. Dengan waos piyambak niku. Nggih. Nah,
Kali Mbak Ewangi niku. maca awake dhewe kan yo ning kene nyambut gawe nderekke Aku mau wis dene. mbok pateni. Ora urip Iwangi apa ora? urip neh, urip ora oleh nesu. Sajake kok kaya aku nggo tampil butuh. Nek nesu didol. Nek ra butuh mbok pateni, nek ra butuh aku mbok tangek. Jadi cekiwing. Lho, apa wae? Kepatak Kok kepada? kepada Bapak Dalang Den Akbar. Heeh. Bapak 2, Ibu 2. Bapak-bapak. Oh ya bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Mas Dalang kula nyuwun gendeng. Gending. Ya gending. Bersih desa langgam nujiwat, langgam ngimpi. Gending menika kula kentunaken kagem sedaya warga agung dusun sugih waras, kanca-kanca perangkat desa mlorah. Iya. Sedaya pamirsa pagelaran ringgit Heeh. ringgit ingkang rawuh. Oh ngaten nggih. Kanthi ucapan sugeng amirsani pagelaran ringgit dalu punika matur nuwun herek di bawah ini. Oh iya. Apa? Di ora eneng. Kuwi erek-erek iki kuwi lho ning tanda tangan kuwi lho maksude. Iya. Oh iya ya. Iki gambare saking Pak Lurah niki. Kasun Oh Pak Kasun, Pak Kasun. Kepala dusun nggih. Pak Kasun pas numpak motor iki. Kok iso, Mas? Kan lho enek gambare motor. Endi to? Oh alah menggo. Wah, Terus sitake. Kula Pak Rin bakul dus. Nggih Pak Rin. Saking Pokak nggih. Nyun lagu Madu dan Racun. Mugi-mugi saged dadi pepeling. Oh berarti madu dan racun kalih pepeling. oh ngoten nggih. Oh nggih ngemutaken dumateng sedaya kemawon. Ya. Nggih bendang eling. Eling. Nggih. Niki Nggih. ingkang pundi riyin? Ingkang Monggo pundi? Mbak Mary Mardika mawon, Mbak. Wonten mau bersih desa sampun. Sampun. Langgam mujiwat kalian ngimpi, Kang Ngimpi. Dereng. Nggih. Wah Mbok jan. menawi mujiwat napa ngimpi? Manut jenengan pun. Pepeling. Manut Mas Heru aku mau Oh iya. sepakat. Oh iya. Nyuwun Coba mbok kowe mujiwat. duet karo Mas Heru coba. Mujiwat napi dibawani Mas Heru. Wah, ya siap. Monggo Mas Heru. Nggih menika Mas Heru. Nggih. Wah jan. Ayo. Wiraswara Mriki napa to mriku, Mbak? Mas Heru, Mas. Nggo teng mriki no. Heeh. Teng mriki no. Nggih no. Teng mriki. Wah. Aku lho yo pengen roh gelange loro. Wah. Aku sing wedok ora gawe apa-apa. Rene Mas Her, Rene. Yo, bawa ngujiwat. Ayo. Piantun gagah bagus gede dhuwur. Nggih. Mesti gegirisi. Wah, jan. Wah, sugeng dalu Kang Heru. Dalu. Wah, jan. Iki gak kuwi wang tete iki. Yo dibawani yo Mas Her, mujiwat. Heeh. Ketenan ya. Aduh. Leh ku nyiarne ram iki bantune gak bagus, gagah gede dhuwur. Gentenan. Gentenan. Sing gagah. Lah wong aku keke jek anu kok. Aduh. Ayo Mbah Tarkun. Sik to, kok Mbah. sik to ora iso. Wes rasa nyangkem. Rasa nyangkem meneng. Ora iso. Meneng. Kowe iki tak elem lho sayang. Gak meneng Yo. sik meneng. Ayo, Dang. Aku konsentrasi ku ilang kok. Ya, sing bagus, sing gagah. Yo. Heeh. Sak piro Mbah? Sapiro Mbah? Sapiro Mbah? Aku itu dudu dalang. Lah nek aku suaraku gede yo dalang ra dadi Dalang. gwiro Oh kok iya. goblok kowe iki. Oke. Sok. Yo. Duh ne Masmus tikat ning wah cangkemmu Tak inceng. Den. Kono nyanyi jero metu indil-indile. Ya iya to kabeh wong enek indil-indile. Mas Mio gak enak indil-indil kolu. Wong edan. Kene Mas Pio, gatekne aja ganggu Iya. wong nembang. Aja ganggu wong. Mas, yo. kang nguji wat Live lho iki penggemarmu ning ndi-ndi. Hong Kong, Taiwan, Singapura. Sing transfer sing cair ya mung Heri. Iya mung Heru. Yo piye kok?
Ora mung ning Hong Kong, Taiwan, Nggih. Makau. Nggih. Gudi lho ya akeh. Iso gede barang. Yo. Mamerap sepeng hati Suarane apik. Bocahe bagus. Iya. Kelakuane elek. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Cengkre niki cengkre. Cengkere ya. Lanjut. Tetulunga raga ningsun. Ngaturi ugi sugeng dalu kagem bapak-bapak perangkat ingkang nembe rawuh, Bapak Nggih. Kepala Desa, Nggih. ugi ibu-ibu sedaya mawon masyarakat desa Mlorah nggih. Nggih, dusune sugih Dusune waras. sugih Nggih. waras. Ya. Duwe bolo kene Kak. Akeh, Sapa nanti sapa? akeh hak Mas. Ya. Kang kataman asmara esamira Lah kok nyolongi rokok dalang. Wis to maino kene tak Rong entekne. tau rokok ngono kuwi gumun mesti engko lambemu Gak, blerengen. ning kono enek pelawak nyolong rokok dalang cangkeme guwing. Omonge titit. Kowe iki ngeden-ngeden iki. Tak ngewangi ngentekke ngono lho. Wis, Kowe maino. Ya kowe malah bersyukur untumu saya ketok, Mas. Asem ki. Yo. Raga ningsun. Tembang iki kanggo sapa, Mas? Iya. Wakeh Ngidit. Ya disalam-salam. mbakku di Hong Kong, Iya, Mbakku Mbak di Hong Kong. Taiwan. Mbak yang di Taiwan. Singapura, Mbak yang di Singapura terus akeh men. wakeh. Kok Wah, kayak mentok. mbakmu ora nek sineng omah to? Terus pokoknya alhamdulillah melu Astabratai fasilitas terjamin. Udah. Lho tenan tak ketokno ki. Iya. Iya, karena Jare- sokongan ya, Jare Mas rong ya. duwe. Beskap rong duwe. Tibake ditumbas dong. Ya disokong. Oh ya alhamdulillah berarti apa wi jenenge Amin. mendukung ya Mas ya. Nggih. Terima kasih atas Ya, terima kasih dukungannya. banyak. Semoga yang memberi apapun itu diberi keberkahan oleh Tuhan, Amin. diberi kelancaran, diberi kesehatan semuanya panjang umur. Amin. Intine kasih. intine dino iki sing sayang Mas Akbar wakeh. Alhamdulillah, Lah, terima aku kasih. juga sayang. Liwat sayangnya Mas Akbar aku kecipratan lho. Oh Udah. iya, karena Akbar kan wis tak anggap adikku dhewe. Udah. Lah iki. Cek cilik iki wis karo aku dolanan ya karo aku. Nggih, kula sing- adus lho bareng. Gue sing ngedusi Mbak Mary kula Tak riyen. gendongi ngalor ngidul. Sik. Hah? Sing ngedusi kene Nggih, Tak dusi. Be ya lembian mbok ki dolanan lho. Ayo tak gendongi ngalor ngidul ngono kae. Ya, Mas Heri ya. Nyerenake lung krahlan lesu Goleki sapa, Mas? gak anu ngilangke rasa kang samar. Rokoke dalang iki enak ya. Hah? Metu gabuse.
No. Aku nek ditukokne bojoku ngono kae pucuk teko pok. Terus mbako kabeh ngoten niku apa? Kretek. Lah aku ngrokok kretek mbakone klet ning untu kabeh. Momo aku ya mung damek tak linting tak kei lem. Oh iya. Gak asline gak wi. Apa? Asline tegesan dikelumpukno. Heeh. Kok mesakne men. Yuk dintekne. Tresnaku sundul wi yati Makasih Mas Heru. Terima kasih. Yuk dibacot nih. Ya monggo Mbak. Minggu jiwati yen anggeget lati anjing alis Ya. Monggo. Yuk ditelaske. Katur para warga masyarakat perangkat Melora khususipun dusun Sukewaras mugi-mugi saged karenan ing penggalih mujiwat katur sedaya sampai saya monggo kesel bersama Mbak Mary. Oke.
ditelaske Mbak Mer. Wong-wong ki do arep neng ndi? Wonten orang-orang. Ditinggal ngerokok dilu kok ngadeg to ya. Mboten Mas Mio. Nah, wonten apa, Bu? Oh, alah. Oh, ulo. Ya pancen ya cedhak sawah lho, Mas. Nggih. Roh enek ratune ning kene lho. Ratu Ulo. Nggih, mugi-mugi diamankan nanti. benda ngalih nek sing berbisa monggo kersa sing boten berbisa kersane niku dadi kancane Pak Tani. Lah sing bedakno berbisa karo ora njajal sama dicokot sik apa piye? Menawa kok berbisa apa ge? Wong ora iso melahne ula sing berbisa karo ora. Ya. Bedanya di taring. Oh. Nek taringe rengget, untune rengget kuwi tidak berbisa. Nek sing taringe loro berbisa. Sampean berbisa apa gak? Aduh. Kok balik to iki? Taringe pirang-pirang kok. Ya, ditelaske Mbak Mer. Jiwat sampun katur Nggih, macane. makasih Mbak Mary.